Setengah sakit gawe kang bos masyur kita kon mungkar nakir ono ing kubur lan nek makubur kanggo wong ahli toat lan siksa kubur kanggo wong kang maksiat kabeh amal ora ono kang keliwat bakal diwales besok ing akhirat walese amal bagus arane sawab walese amal Allah arane adab suwarga lan neraka dina kiamat wasiratal mustaqim ono syafaat ono dina ba'as ono ono masyar ono hisab mizan lan neraka kausar ono wita dari wilbat ing suwarga alas kursi kolam loh mahfud di joko syahadat sholat zakat siap ramadan lan haji bareng baitullah lalang wadon lan wujude kita be Allah kang papat yaitu Quran Injil Zabur Taurat lan para malaikat lan para rasul para nabi para wali wong kang kumpul iki kabeh dawuhe Nabi Muhammad wajib dipercaya lamun ora murtad Kanjeng Nabi kagungan mujizat akeh kaya sigare wulan dadi rong seleh akeh wiwitan lan waktu ulur salam kaya salami menungso ada kodo syahadat pirang-pirang satuan ngeseni Kanjeng Nabi dadi utusan ake satuan sujud ing Kanjeng Nabi tembok ngamini dungane Kanjeng Nabi kabeh waktu kang Allah ing astane Kanjeng Nabi katiban suarane nangise wiwitan kurma kangen maring Kanjeng Nabi nyuwun gebar kesane rijine Nabi nyumber metu banune kanggo wudune sahabat lan umpine ngendhekaken nanggale kagem srengenge munduraken maring gonkang sadurunge Kanjeng Nabi bisa uripake mayit lan uga bisa marasake wong sakit balekaken wata coba ing tempate kanthi tambah baguse tambah sehate Isra Mi'raj nampa sembahyang kang lima kitab Quran mujizat paling utama mujizat iku tandane ora goro Nabi Muhammad dadi utusan Allah Nabi Muhammad kagungan khususia kaya wajib sholat fajar rakaat wajib sholat duha witir wajib kurban wajib sholat wengi lan wajib siwakan lan wajib nyauri utangi sahabat kamati durung nyaur kerana larat wajib ngadepi musuh senajan akeh ora kena mundur ora kena mireh wajib ngowahi mungkar terang-terangan ora cukup ingkare ati sarasan wajib nyampurna ake amal sunai ora kena mekep ing tengah-tengah wajib jawab sekolo wong kang diundang dene Nabi senajan lagi sembahyang haram mongko zakat utawa sedekah haram nikah ing wadon kang ora hijrah haram nikah ing garwane kang dipegat haram diwayo putra wadon kang papat haram ngundang ing nabi kang diarani kaya dene ya Muhammad
Muhammad upamane haram undang sajabane alin alin haram suwa rabban ternalikon nyantik kanjeng Nabi ora pernah kepindroan lalat utawa kecokon babar pisan ora pernah kecokon nyamuk lan tumo ora pernah menturek utawa lumo uga ora pernah ngipi metu mani ora pernah angop najan ora muni ora ana ayangane babar pisan kena sorot srengenge utawa wulan ora batal jalaran sare miringe senajan ora netepaken bokonge ora batal kepoeng kudu mahrome kepiye lan uyuwe suci hukume ora manjing neraka ngombe uyuwe kaya mengkono wong kang ngombe getiye waktu ihram menang nika ora haram menang manjing beka ora ganti ihram menang nika wawatun serta bibine menang ora wali lan seksi kawine menang menang imajit mentuji nabat sekabai umat pada luhun Tuhan engko ora nabi ngakuni engga usul maring Allah nyuwun budal ora ana kang sanggup siji-siji kecoba Nabi Muhammad ora iya alhamdulillah usule diterima inggira kamah musafaat umat uli bubaran uli hisab uli rimat siratnya Allahumma yuhun selamat setengah syafaat Nabi kan mustajab manjingi wong ing suwarga tanpa hisab sing arah mahsyar wong iku terus langsung manjing suwarga oleh nikmatan agung muga agen pakan setengah umat aduh bejo temen moga muga pangkat urung agen siksa lewo kang duraka urung agen wong arep maju neraka ngetokaken sing neraka wong kang dosa entengaken siksa lewo kang disiksa nyafaati anake wong kafir musyrik kang matine durung balik masih cilik supaya ora disiksa muga-muga Allah maringi kula majeng suwarga Nabi Muhammad bira-bira arane sapa kang amal di abu